Mulane niku kula suwun lewat ngaji niki sampeyan nek ben parut pangeran ora usah akeh-akehan istighfar, ora usah akeh-akehan nglafatno kalimat thayyibah. Tapi kula mohon kualitas kalimat sing diajarkan Allah niku tertanam tenan teng ati. Insyaallah sampeyan parek tenan teng pangeran. Mergi kalimat ini yang mandu kita ila yaumil kiamah. Paham gini, penting kula aturaken. Bahkan kula nu merasakan berkali-kali. Nggih mungkin kalau suatu saat sampeyan niru nggih monggo mawon nak iso. Saya itu pertama kali ngalami kasaf itu pas makan, bukan pas wiridan, pas makan. Dulu Rasulullah ketika cerita kasaf syafaat dia pas nopo dahar. Kulo riyen ya janggal. Tapi setelah saya ngalami pernah sekian detik kasaf itu pas makan. Karena makannya orang alim, nak pas waras ini cerita pas waras ya, buatan pas rawaras ya, pas nopo waras. Karena kita ketika makan tuh kan Bismillahirrahmanirrahim misalnya. Terus kita makan. Lah ya jare menungso mletene ra karuan. Kadang muni butuh bupati ya gengsi, butuh kanca gengsi. Butuh ngeliya gengsi. Padahal menungso iku jek duwe akal. Tapi kita nggletek, jarene makhluk paling mulya, paling diakal, jebule nek ora mangan mati. Nek ora ngombe lemes. Akhirnya nasyhadu biduk fina. Kita sangat bersaksi kelemahan kita. Lah ya mletene ngene trimo butuh kangkung, gua asupan gizi, butuh gedang, butuh beberapa makhluk sing gak duwe akal. Akhirnya mangan gue nangis ya Allah cek doive aku terima butuh makhluk sing tak sifati gak dia akal. Jadi nak nganti makhluk ini somong meletemu ngono dia akal kok butuh sing ra duwe akal. Wis mulai nangis. Terus ngoten. Ya Allah Gusti cek. Akhirnya kasar. Jadi itu kalimat setelah kita dipandu seorang ulama meskipun kita hanya niru. Dalile manusa dhaif ya butuh mangan iku. Ya butuh mangan. Jadi nak khase pangeran gak butuh mangan. Malaikat ya ora butuh mangan. Lah iki manusa mletene ngono. Butuh mangan. Ora ana makalah utawi akidah, utawi cecekelan nggih, utawi napa cara mriki nggih cecekelan nggih. Kecuali itu dadekno parek teng Allah Subhanahu wa taala utawa dadekno adoh sange Allah Subhanahu wa taala. Sebab niku Sulam Safinah berkali-kali mengingatkan juga Sulam Taufik akeh ning zaman akhir wong gegampang omongan padahal omongan niku dadekno dia keluar dari napa Islam. Di hadis sahih lebih ngeri lagi. Ada seorang melafatkan satu kalimat, dia tidak mengira sama sekali. Tapi kalimat itu mengangkat dia ila a'la iliyin sampai derajat tertinggi. Juga sebaliknya ada kalimat yang dia tidak ngira sama sekali, tapi kalimat itu menjatuhkan dia sampai asfalin apa? Safilin. Lah niki kula riyen ya rapati paham ya namung iman mawon ya tapi rapati paham. Sausé kula ngaji, sausé kula tambah tuwa, tambah berpikir, tambah sering ibadah. Saniki kula ngerti, sing dadekno pareke kula dengan teng Allah nu satu kalimat. Ya satu pemikiran atau satu akidah, satu cecekelan. Ini rungokno tenan nggih. Dadi satu cecekelan, satu akidah, satu pemikiran. Dan niki kula gadah silsilah ngantos dugi Rasulullah betapa bahayanya kita kalau punya keyakinan kalimat yang salah. Sebab itu lewat ngaji niki kula yakin, ainul yakin lewat ngaji kula berkali-kali sing muktamad nggih sing wonten silsilah dugi ulama-ulama riyin. Semoga cara pandang sampean terhadap Allah Subhanahu wa taala ndadekno parek nganti diangkat ila a'la napa ilin. Ini saya beri beberapa contoh ya, contoh kasus sih. Yang kasus sampai akhirnya min ahlin nar. Yang baik akhirnya sampai mengangkat napa ila ahlil napa jannah. Misalnya begini, ini contoh yang terjadi, ya. Yang benar-benar terjadi. Fir'aun itu nggak pernah ngira, niki contoh sing dadekno swarga. Betapa saksinya kalimat. Ya, terus kalau ngomong London, mungkin kalau nggak panik, ya. panik sewantang pangeran. Nabi Musa ketika ditanya Fir'aun, walhasil dia dakwah terus ditanya sama Fir'aun, wa ma rabbul alamin, kalau menurut anda Allah itu Tuhan, lalu Tuhan itu siapa? Rabbul alamin yang kamu dewa-dewakan, kamu agung-agungkan siapa? Kata Nabi Musa, Rabbus samawati wal ardi, yang menuhani langit dan bumi. Kalimat ini benar,
tapi tidak wakah, tidak bisa mengalahkan Fir'aun, tidak bisa membuat logika Fir'aun itu runtuh. Perlu dicatat di sini Musa ngomong di depan umum, ngendikannya di depan umum. Ada Fir'aun, ada Ashraf, ada Malau Fir'aun. Ini rumah tenang gitu, sampai nak kepen para pangeran. Gitu. Akhirnya Fir'aun ganti jurus, karena pikirannya Fir'aun itu kalau Tuhan itu di bumi, saya sering jalan-jalan, setahu saya yang jadi Tuhan saya. Makanya Fir'aun bilang ma'alim tulakum min ilahin apa? Beri. Setahu saya kemana-mana yang jadi Tuhan itu saya. Soal kemungkinan Tuhan ada di langit, terus dia panggil Haman, ya Haman nubnili sorhal ali abluhul asbab samawati fa'attoli'a ila ilahin apa? Bisa. Jadi kan dua kemungkinan ini masih belum bisa mengalahkan Fir'aun, karena kata Fir'aun, soal di bumi, saya sering jalan-jalan, setahu saya yang jadi Tuhan itu saya. Kalau Tuhan ada di langit, nanti saat nyuruh Haman bikin piramida, nanti saya mau lihat. Ternyata sudah dilihat kan tidak kelihatan. Sehingga dia yakin, ya Tuhan ya saya yang di langit tidak ada, di bumi tidak ada. Akhirnya Nabi Musa melontarkan satu kalimat, di mana ini menjadi sebabnya iman orang banyak, dan ini kita kenang ila yaumil qiyamah, dan menjadikan Nabi Musa diangkat ila ala iliyin. Jadi Nabi Musa ngendikan, Rabbukum wa rabbu abaikumul awalin. Kalau kamu tidak setuju sifat Tuhan yang menuhani langit bumi, sekarang Tuhan saya adalah yang menuhani kamu dan nenek moyang kamu, mbah-mbah kamu dulu. Wah, itu langsung runtuh Fir'aun. Karena semua yang dengar di situ itu langsung jadi iman, meskipun tidak berani menonjolkan iman. Ini betapa saksinya kalimat, karena pikiran mereka, iya Fir'aun udah bapak, di mbah, di buyut. Nak Fir'aunnya pangeran, babanya dulu tanpa Tuhan. Karena Tuhannya datang terlambat. Nah saat ini wong Solo itu goblok-goblok, ini musibah, paham ya? Mana ini penting. Terus kesaktiannya kalimat itu sampai wa qala rajulun mu'minum min ali fir'auna yaktumu imana. Kenapa mereka iman? Karena setelah debat di depan umum, Fir'aun itu Nabi Musa mensifati Tuhan dengan satu kalimat, wa rabbu abaikumul awalin. Jadi sing darani pangeran ya pangeranem, lan sing mengerani mbah-mbahmu buyut-buyutmu dhisik. Mereka tersadar kalau Fir'aun Tuhan berarti mbah-mbahnya dulu tanpa Tuhan, karena Tuhannya baru lahir kemudian. Itu kalimat. Paham gitu. Terus kalimat itu sekali marakno pangeran itu abadi ila yaumil qiyamah. Ini disebut kenapa Nabi Ibrahim diangkat Khalilur Rahman, mergo napa wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Mulane kula suwun teng mriki sing ngaji kula, ketika Anda dengar kalimat kebenaran, ku dadekno alat taqarrub ila Allah. Karena kalimat ini akan memandu kita ila yaumil qiyamah. Nggih, memandu kita ila yaumil qiyamah. Orang kalau tanpa kalimat yang di hati itu pasti sesat, karena dia tidak punya panduan. Nggih, tidak punya nopo panduan. Lah kalimat yang sebaliknya, medit itu oleh. Pemenang nak sampean melarat medit ya oleh, juga ya oleh, medit itu oleh. Tapi sekali salah kalimat, woi son rokok tenan. Gini sing dialami Sa'labah. Nggih, niku lho sekone sing dialami sinten? Sa'labah. Sa'labah niku sahabate Nabi riyen digelari hamamatul masjid. Diarani merpatine masjid, mergo ora tau pot sangka napa jamaah. Dekne sekali salam melayu. Berkali-kali sesuk Rasulullah curiga. Ya Sa'labah, kenapa kalau Anda setelah salam langsung lari? Ya Rasulullah, istri saya di rumah itu dalam keadaan tidak pakai baju. Dan dia bisa sholat setelah saya datang karena gantian pakai bajunya. Ya sudah gitu, Nabi hanya diam. Walhasil karena itu berulang-ulang, Sa'labah, ya Rasulullah, kalau keadaan ini terus buat didoakan supaya saya lebih baik, ekonominya lebih baik. Rasulullah ngendikannya datar mawon. Ya mungkin itu lebih baik bagi kamu. Mungkin gajaran mapi ya melarat ini. Terus hari kedua Sa'labah minta lagi, sampai hari ketiga minta. Selesai Rasulullah, iya kita dongakno sugih karena agak didesak gitu. Walhasil setelah didongakno sugih ini mulai wedhuse kathah. Niku mulai mboten jamaah dhuwur, sesuai ra jamaah nasar. Sesuai tidak jamaah sama sekali sampai wedhuse iku mabenal jabalen. Jadi tiang Arab ada gunung-gunung kecil, terus istilahnya nak saking akeh wedhus napa mabenal jabalen. Nabi itu masih tidak tersinggung. Ya masih yes biasa nyen jamaah piye ora wajib mboten fardhu ain. Tapi ketika Nabi kirim utusan zakat, perlu diketahui nak wedhus 40 ora zakate setunggal. Nggih, nak 80 kali.
Setong wae pokoknya nak 1000 nu kira-kira pinten. Pokoknya nak 1 sewu digawe loro, nak 1000 berarti pinten? 20 kan. Cuma selawe nggih. 1000 selawe. Nak 2000 piro? 50. Nak 4000? 100. Lha iku wedhuse sak labau sahabat ngitunge sepakat sak dhuwure 4000. Walhasil hari pertama masih tidak mau zakat, hari kedua agak mau. Hari ketiga ketika sahabat yang diutus Nabi minta, sak labau iku komentar elek. Sebenarnya ketika medit itu Allah cek maklumi. Iku ngomentari kekasih Allah rupane Kanjeng Nabi Muhammad dikomentari hadza kharat. Iki ra zakat tapi pungli. Paham iki ra zakat tapi napa? Pungli. Iku Allah tersinggung. Wong Rasulullah kok darani tukang napa? Pungli. Waktu gale PKI, niku madakno kiai, iku mbek ketua geng. Kok tengok-tengok ning omah dhuwit teko dhewe. Iku koyo ketua geng sing duwe preman akeh di story. Oh iku aku gelem tenan. Dadi wong nak salah kalimat, mulane ra iso PKI seneng kiai, kok nganggep kiai kok ketua apa? Geng tok setoran. Paham ya? Mboten iki cerita betapa bahayane napa kalimat. Mulane iki hati-hati, mulane kalimat itu sekali itu mancep, itu berat. Mulane niku kula suwun lewat ngaji niki sampeyan nek ben parep pangeran ora usah aki-akian istighfar, ora usah aki-akian nglafatno kalimat thayyibah. Tapi kula mohon kualitas kalimat sing diajarkan Allah niku tertanam tenan teng ati. Insyaallah sampeyan parep tenan teng pangeran. Mergi kalimat ini yang mandu kita ila yaumil kiamah. Paham gini, penting kula aturaken. Bahkan kula nu merasakan berkali-kali. Nggih, mungkin kalau suatu saat sampean niru nggih monggo mawon iso. Saya itu pertama kali ngalami kasaf itu pas makan, bukan pas wiridan, nggih pas makan. Dulu Rasulullah ketika cerita kasaf syafaat nggih pas napa? Dahar. Kula riyen ya janggal. Tapi setelah saya ngalami pernah sekian detik kasaf itu pas makan. Karena makannya orang alim, nak pas waras ini cerita pas waras nggih, mboten pas ra waras nggih, pas napa? Waras. Karena kita ketika makan tuh kan bismillahirrahmanirrahim misalnya. Terus kita makan, lah ya jare menungso mulai tenera karuan. Kadang muni butuh bupati ya gengsi, butuh konco gengsi, butuh ngelio gengsi. Tapi padahal menungso itu jek duwe akal. Tapi kita ngletek, jarene makhluk paling mulya, paling diakal, jebule nak ora mangan mati, nak ora ngombe lemes. Akhirnya nasyhadu biduk fina, kita sangat bersaksi kelemahan kita. Lah ya mulai ngene trimo butuh kangkung, gua asupan gizi, butuh gedang, butuh beberapa makhluk sing gak duwe akal. Akhirnya mangan mbek nangis ya Allah, cek doife aku, terima butuh makhluk sing tak sifati gak dia akal. Jadi nak nganti makhluk iki somong, mletemu ngono dia akal kok butuh sing ra duwe akal. Wis mulai nangis. Terus ngoten. Ya Allah Gusti cek. Akhirnya kasar. Jadi itu kalimat. Setelah kita dipandu seorang ulama, meskipun kita hanya niru, dalile manusa dhaif ya butuh mangan iku. Ya butuh mangan. Jadi nak khase pangeran agak butuh mangan. Malaikat ya ora butuh mangan. Lah iki manusa mletene ngono. Butuh mangan. Itu kalimat sekali tepak ya mandi tenan. Mulane ketika Maryam dan Isa iku ora diarani pangeran, iku mau ngono tok. Mal masih ibnu Maryam illa rasul. Qad khalas min qablihir rusul wa ummuhu siddiqah kana yakulanit to'am itu ya doyan mangan. Kalau yang nerangkan ulama itu punya kualitas yang tinggi karena butuh mangan ini jelas doif. Mulanya masyhur ketika perdebatan Ahmad Didat dengan Stanley Fischer seorang pendeta dari Swedia itu sampai pendetanya tidak bisa jawab kalau Yesus itu makan jangan-jangan pas anda sembah pas dia berak itu kan ngeri betul itu kan ngawur betul itu. Ya ngawur tapi itu mematikan waduh itu kan. Nah itu kalimat, makanya ini kan cerita, itu kekuatan kalimat. Terus orang mengenang terus betapa tidak mungkinnya Yesus jadi Tuhan. Itu yang menjadi takorup kan, orang terus ingat terus betapa Yesus tidak mungkin Tuhan. Lah saya wong soleh-soleh itu radhi kalimat sing situ. Perkara ini wiridan, pengen disepuro pengiran untuk mlebu napa? Swarga. Iku egois, kriminal terus. Orang soleh atau ulama itu harus bisa menguntai kalimat sing dadekno pantes, dadekno takorup ila Allah. Iku kalimat sing mematikan kebatilan. Liyuhiqqal haqqa wa yubtilal batil. Liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Jadi tugas ulama sing barang hak yo ketok hake nemen, sing barang batil yo ketok
batin. Dan itu hanya kalimat yang bisa memoles ini hanya apa? Kalimat. Wong kula nu ndek kanca, niki kisah nyata, niki kisah guyon tapi nyata. Betapa ampuhe kalimat. Kula nu ndek kanca, bapake nu kiai, ya kiai tenan. Ya di pondok ya kiai tenan, ya waras maksudnya dalail waras. Cuma dekne kiai iki di dosa wayah, cara anake di dosa napa wayah. Padahal wayah iku ra yo oleh, cuma angger sing wani kan yo oleh. Anake je bapake wayah ora tau nyucup. Mergo mangkel dekne pro ibuke, dadi gak gelem nyucup bapake. Cok wayah iku walhasil anak itu mondok ning Jawa Timur. Kiai Jawa Timur rata-rata rak wayah. Lah mbek kiai ini sing wayah tetep nyucup. Iku marine nyucup gara-gara ditimbali bapake. Cung, kowe mau ya nyucup iki mungkin nyucup guru kula. Padahal anake cilike jurumia takrib ngaji mbek bapake. Bareng rodok ngalim ngaji ning Jawa Timur mbek kiai wayah juga. Terus lah bapake oleh matekno kujaya anake mau ngomong ngene tok. Lah iya mbek kiai ibu sing gurune tok mbok cucup. Aku ya gurun ya wong tuam. Kok ora mbok cucup? Padahal padha-padha wae. Semenjak iku mbek bapake cucup meneh. Perkarane bapake duwe dua napa status. Ya guru ya wong tuwa. Salahe padha-padha napa? Wah ya. Terus kau dengar tak angen-angen bener bapak Gus. Kiaiku sing wayah ora tak salahno. Sing iku wong tuaku. Tak salahno. Padahal wong tua aku duwe 2 poin, ya bapak, ya guru. Iku kalimat, maksud betapa iku saktine napa? Diling-iling. Lah anak padha-padha wayah iku dosa ora nyucup, guruku ya ora tak cucup perkarane. Wayah. Lah iki wong tuaku. Di status loro ya wong tuwa. Semenjak iku dekne nyucup. Wis gremeng lah Gus nyucup kok. Iku kalimat. Terus keempat, mboten ini sampean ben percaya betapa kalimat kena nggo alat takor. Betapa kalimat kena nggo alat napa? Takor. Ibrahim bin Adam kan wali terkenal, sinten sing mboten kenal Ibrahim bin Adam. Dalam dunia wali Ibrahim bin Adam terkenal. Ya wong alim, ya saleh, ya rapati di dhuwit dene wong ulama. Dia murid sugih donatur. Sugih pol murid donatur pedagang. Pedagang donatur sugih. Jenenge Sakik Al-Balkhi. Dhisik mantan pedagang. Suatu saat dene ning perjalanan teng Sam wonten ngerti manuk niku pincang, picek. Sayape patah. Walhasil dalam keadaan sayap patah, pincang niku manuk-manuk liyane ngekeki mangan. Walhasil gak mati kelaparan. Sesuk dene pikir pincang picek untuk rezeki apa tak rewangi dagang tenanan. Tapi dia donatur santri. Padahal dia mutus, no, aku tak zuhud. Nah ternyata untuk rezeki. Bukti ini aku manuk pincang, picek yang untuk rezeki. Wah sampai mutung gak rugen. Mulai mutung. Dia berkeyakinan gitu. Marine gara-gara kalimat guru nih. Bareng sewaneng Ibrahim bin Adam pamit tapi dadi wong zuhud, ora usah dagang, ora usah sugih. Mek gurune digodlok. Murid bento. Lapo niru sing picak-pincek. Kok ora niru sing ngekeki mangan kowe. Iku mulai pikir niru kok sing dikeki mangan, niru sing ngekeki mangan ayo kena. Dia pikir, enggak guru. Terus sampai gurune dalil al-yadul ulya khairun minal yadis sufla. Lah itu kadang kita kelirune dadi kiai kan niku niku. Dadi nak roh kiai disalami template. Kadang wong kepen dadi kiai, tapi kan dadi objek. Sekali-kali niru kepengin sing ngekeki ya kena. Jadi gagah, napa? Lah iku wong, lah ya itu bandine kalimat. Semenjak iku dekne tetep dadi wong sugih, dadi wali jalur sugih ge murid Ibrahim. Gara-gara digojlok gurune, niru kok sing dikek pincang. Niru sing ngekeki ya kena. Lah ngono iku yo ngenteni dielingno napa? Guru. Yaitu kalimat. Dadi walhasil kalimat ku nak tepak tenan yo ngangkat wong ila a'la napa? Iliin. Nak ora tepak kan kula nate gadah ide nggih, kula ada kiai-kiai teng daerah kula. Aku iki umpama dadi kiai induk. Iku wong Jumatan tak kon bayar, ya 10.000 tadi pangan. Wong malah harus Jumatan, Gus. Ora aku iso mben niku ditakoki pangeran ra iso jawab. Wong nak moro biskup bayar ya kok bet. Delok konser bayar ya kok. Tapi bangsa swarga nak bayar kok. Ora payu, dadi tak giling-gilingan tak swarga iku yo bayar. Tapi resiko Gus mungkin harus Jumatan. Tapi aku iku cek ganjel. Riyen bapak niku nggih sering nggih pernah ya, meskipun tidak sering pernah. Aku iku mbek ziarah Wali Songo, sira tak geduga niku sitok. Nak rong bis mandek ning masjid mau nguyah tok ra bayar. Iku aku ora seneng blas. Iku nak rong bis nguyah wis piro.
Gak bayar. Lah lucu ngono niku nek ning terminal utawa ning nggon resmi bayar. Lha kiai sak rombongan kok elek kok bareng-bareng. Lereng. Lah bayang nek 2000 ping 2 bis sak bise kan swidak. Nak ping pindho pinten? 120. Nak bayar 2000-an ampun pinten? 280 kan? 240 kan? Wah, iku pengurus masjid ngongkon merbot tak tukang resiki kan lumayan to, duit pinten? 200 pinten to? 40. Lah ora bayar blas. Lah iku nak uyah tok, nanti separuh ngising. Semenjak iku wong sing sering didhawuhi bapak. Wah, iku eling terus. Wah, anggere ning uyah bayar. Perkara eling terus. Lah iku mandine kalimat, eling terus dibandingno. Paham ya? Terus wong iku kudu ro. Lah iku kalimat, nggih niku napa? Kalimat. Mulane kalimat iku mandi, wong mesti eling. Lah sakniki wong iku jarang menguntai kalimat. Padahal kalimat iki sing dadekno keyakinan. Jadi wong nganti yakin Isa iku ora pangeran, perkarane lha Ahmad Didat uraan deh. Anarkis carane debat. Tapi saat itu ada seorang mahasiswa dari Swiss langsung menyatakan Islam, mulai ngomong lucu. Sepertinya Tuhan Anda lebih menarik karena tidak makan dan tidak beres. Perkarane. Jadi yo perkara kalimat tuh lucu kan. Lah ini kalimat maksudnya cerita kekuatan apa? Mana ana wong di bojo elek betah yo ana. Cara alasane Ruhin bojo ayu akeh disang wong Gus elek ora. Terus betah perkara yo kalimat sing hibur gitu apa? Kalimat. Tak kalimat tobat. Dadi ku kalimat. Paham ya, mulane kula suwun apalagi kalimat yang kita pelajari kalimat sangka Al-Qur'an sangka napa hadis. Kula jek eling yen didhawuhi guru kula niku tiyang-tiyang alim nggih lugu-lugu. Ya nak ngendikan ya semacam didat tapi luweh napa nggih luweh priyayi. Darani Yesus ku anake pangeran, tapi rawani cerita pangeran kelone iku kapan? Aku nanti saiki jek eling. Artinya di Quran juga ada semacam itu, sejenis itu, cuma ada sevulgar itu. Gini istilah Quran, anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sohibah. Sohibatun konco wedok. Artinya nak wis wani darani dia anak kudu wani cerita kelone. Padahal ya rumet to bareng noto wis. Lagi kalimat, maksudnya ini napa? Kalimat. Paham ya, mulane kula suwun jenengan harus punya kalimat jitu sing dadekno taqarrub ila Allah. Misalnya sampean melarat dina wong macam-macam. Sampean kudu di kalimat jitu. Semua urip gua mbek pangeran, aku ning kuburan ya mbek pangeran. Engko sowan pangeran yo dhewean, urip yo dhewean, apa peduli omongane wong. Setidaknya ada dua penghibur. Ya wis maksa-maksa sithik tapi sementing lu dua kalimat sing napa menghibur. Jadi ku kedikjayaane napa? Kedikjayaane napa? Kalimat. Nah, kemudian setelah kalimat ini dikjaya bisa salah tadi yang ngangkat pada napa? Bisa napa asfali napa? Safilin yang bisa menjerumuskan kados wau saklabah muni napa? Khara. Padha BPKI muni kiai koyo ketua napa? Geng. Napa napa? Setoran ora ngajar. Jadi BPKI cari kiai koyo ketua geng karo BPKI. Napa apa geng? Setoran. Kok dekne mbela kaum napa Bu? Buruh. Wah, itu tertanam tenan yang komunitas PKI. Wame jenenge roh kiai ora seneng mergo padha karo roh ketua napa? Napa? Setoran. Tengok-tengok ning omah napa kreator. Wah, iku tertanam tenan. Wah, watek lho. Saking mandine kalimat iki. Lah urutine sing gelem salam templek ora duwe kalimat sing kampanye supaya wong salam templek. Ya repot to. Ya tunggale wong ora elek ngoten niku cari alasane. Ayu yo mangan elek. Yo mangan. Kan ada 3 teori ya dalam masalah wayo. Ana wong di bojo sitok judes. Terus semua wayo, sitok wae judes. Apa meneh loro walah kaya apa ya. Ana sing tetep wayo, sitok ya judes, loro ya judes, telu ya judes. Aduk telu ora rasane wong telu. Karane wis lagi sitok jebule tetep judes. Akhirnya 3 kalimat ini memandu beberapa orang. ya baru kayak kalimat sing sitok trauma tenan. Wes iki musibah terakhir sitok wae, aja nambahi meneh. Dikeranyam wong sitok wae berate ngene, ora dikeranyam wong loro. Apa meneh wong napa? Telu. Tapi cara berpikir orang lain, apa nak sitok terus gak judes? Ya judes. Loro, judes telu. Akhirnya milih telu wae. Perkarane padha wae, sementing ora rasane
Wong telu. Lah iku sing repot terus. Sing jenis niki sing repot, sing parah niku. Artinya parah niku. Cara guyonane tapi niki guyon niki mboten tenan anak sini guyon, tapi masuk akal. Go sing di bojo telu sing repot. Kok iku mau nak nganti dekne goncekno bojone tabrakan niku sing diurusi sepeda motor. Ditakoki, Pak Haji kenapa tidak ngurus istrinya? Sepeda motor saya ini belum lunas. Kalau yang ini banyak di rumah. Resiko mau tabrakan. Bojone ra diurut alasannya kalau yang ini ada serepnya. Kalau ini tidak punya. Itu resiko. Resiko perkara jadi repot, mulane wong di bojo telu siap-siap nak lara diperhatekno perkarane ana serepe napa lho bojo telu sisi tok ket tenang ae lha bojo sitok repot nek iku ya kalimat tak mbok logika ku dadi napa kalimat lha niki kula crita takara kula teng Allah kula yakin niki kula nembe pertama niki kula crita kula roh rasane kasuf niku pas mangan gara-gara pas mangan tuh banyak napa berkecamuk pikiran-pikiran. Lah yo kadang wong jaga gengsine iku wae ra gelem ketemu presiden, ketemu menteri, ketemu jare ra butuh wong. Tapi ra wong tapi kok ijek butuh makhluk sing jarine ra diakal, rupane kangkung, sayur, iwak lele. Nak ra mangan yo lemes. Tenan. Akhire nyakseni doifku tenan. Bareng nyakseni doif wis akhire la haula wala quwata napa illa. Tapi ape dewa-dewakno pakanan yo ra iso, nyatane malaikat ra mangan yo urip. Akhirnya eling Allah iku kuat gawe makhluk urip selawase tanpa mangan koyok malaikat. Ana wong jarene mlete butuh pakanan. Akhirnya berkecamuk ya wis pancen inna wa ala kulli syai'in qadir dunya wis ora ana sing kuat namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya pernah ngalami satu kasus pertanyaane ngoten. Kalau kiamat itu mohal gara-gara angel, nangekno wong kok kubur gara-gara angel. Cara kula iku padha-padha dadi pangeran, kangelan saiki lho. Ngurusi wong mulai Nabi Adam nganti saiki karepe macem-macem. Cek doyan sego kabeh. Lho kalau urusan angel padha-padha wong kafir bayangno angele tangi saka kubur, angel ngurusi wong saiki iki lho. Cek doyan mangan kabeh iku pangeran kudu nyediakno sedina beras piro? Banyu piro? Urung kakean polah kabeh. Urung nyebaro SMS sak donya. Mulai wong selingkuh, wong pacaran sampai wong utang dituruti kabeh mek pangeran. Artinya ngelola yang sekarang saja menusollah ya tahta kudrotihim, ndak dalam napa kudrotihim. Paham sih kalau maksudnya? Artinya wong nak darani kiamat ku mohal mergo koyo ora kebayang ning akal, ngurusi wong sak donya saiki ora kebayang.